Bilang kadang kula saged budak payung. Dimas Joko menika kepingin ngetingalaken kalian Dimas Siswa menika menawi saged suluk. Oh ngoten. Wah, nyatanipun jan wah sae. Pak Sis menika menawi nggula wenthah putra-putri menika sukses. Nggih. Kula anger ngetos tiyang sukses ngoten niku njur kepingin contonipun nggih anak kula piyambak niku pangestunipun panjenengan. Nggih. Nggih, nadyan to kula niku paribasanipun dagelan nek dong payu niku saged mangan nek pas ora payu sepi niku rasane kaya wong ngemis. Ning nyatane anak kula kalih menika sukses. Nggih. Putra pinten to? Kalih, Pak. Cowok cewek? Nggih, cewek sedaya. Cewek sedaya. Ingkang setunggal menika alhamdulillah wonten Universitas Gajah Mada. UGM. Nggih, ingkang setunggal melih wonten Universitas Diponegoro. Lho, Undip. Injih, hebat. nggih. Nggih, sami kuliah sedaya. Nggih, sedaya ngemis wonten mriku, inggih.